penak. Wis, manut aku penak. Walah ngono Imang. Ngapa? Jenenge ngetes mic ki ngono kuwi, ora didamu ngono. Oh, dadi Nah. Oh, iki wis ngetes. Iya, kalau didamu kan Nek Pak Jumbo ora didamu. didawahke apa jaewono atau apa gitu Oke, biar siap, gaya. beres. Ya. Ayo lek ngenongi sing bener. Iki lek ngenongi kaya bakul mie ayam iki tak. Ya ben no, penting kan tutukanku larang. Ndek